Ngalangi ke Batam nek Singapura. Akeh Boleh ke kader-kader Batam itu ora nggak Singapura tiketnya? garean. Engko Hah? cuma-cuma lerene kedere. Aku iki wis mek kuwi. Lah piye pancen wong Langsung mrene ke Singapura tuh rasa minyi-minyi ya betul. Singapura murah mah tiket mek 1.500 mah. Anang jangan live shoot. Ndi ora Bocah rong minggu pisan di Singapura. wah Menawa balik gocah Singapura. Bocah kan lek belanja HP ning kono sik tak WA rong bales kok. heeh balik nggo wong Singapura no bola ya. Dari sekolah, dari sambil apa? Iya men no. Nyapa pe karo. Urung kena tak telepon. Urung. Balik gocah buyan marang. Mbak Nawang aja malah gelem Nek kok mampir aja. Batam neng Singapura gak usah bayar nginep omahku kabeh. Jarene. Oh, so tenan ye. Batam kan cidek karo Singapura. Tapi ana sing tape ngono iki. Bisa bahasane tak kok arep gawa wong Singapura iki. Kon belajari no bala. Oh iya tinggi mbak kui. Ayo guys, tenan iki ning Singapura ya. Bulan 7 Dut. Ya siap. Aku tak nggawa wong Singapura ono balik sitok ngono. Singapura teh ning Malaysia yo. Di. Ajak Mbak Nawang, Mbak Layo lek gelem. Singapura ketok ning Singapura. Ayo nak, lah iki lho kancaku sing ning Singapura. Gawe paspor dhewe mek 350 iki jare Mbak Lingga. Anu kon ngegene Anang. Anang iso. Ora lek gawe dhewe 350 jare wi. Sopo sing ning Singapura? Lah yo ada kan janjian to lek aku libur. Aku nek Surabaya iki ora kayak ada kan wis perjanjian to lek aku cuti adu ning Singapura 3 dina perang dina liburan kayak lah iki ki duta melo arep mbayem pan. Pira nang anu tukune tiket? Gawe dhewe ning imigrasi. Pi daftare anang iso daftarne. Mbak Lala jangan semangat lho. Aku ki wonge semangat niki. Semangat nek lek Mas Abi tak jak dolan. Jadi atau lagi paspor. Lek liwat calok dari 500 kan tapi lek orang liwat calok embo. Ayo nang live bareng. Tenanan lo Dut iki Dut. Ajak aku rambal. Ayo kabeh melu ra apa-apa tapi bayar dhewe-dhewe. Ya kayak ngrutuk nek Singapura kono ayo kabeh bola-bola iki. Ya Singapura panganane lo mau murah-murah. Masa kono? Mek $5. $6 kepiye wis sego iwak. Mang dolar iki lek duit kene pira? Sing cair 14 ya nah sing tas cairan 14 juta kemlelek mini lenang. Wih lek ngomong lho. Iya. Larang saking bala nek Singapura piro, Mbak? Aku dek kono kene Singapura jek murah e, piro sak Mam? Aku landingnya itu kan aja. Pak aku sosir kuning larang mbak masuk tiketnya larang 1 jutaan budal murah nah 1 jutaan budal mulai 1.500.000 2 juta setengah mangkat mulai Dut iki tiketnya Wah titik. Iya biasanya 500 budal cairan YouTube
YouTube duta 14 juta tahu. Boy, piro cairane? Itu jarak tak omongnya lu kayak apa gitu. Berangkat dari Batam aja naik kapal. Lah aku kok Singapura, kok Singapura. Nek Murah sirku aku tiketnya kok Mas ke ke Singapura daripada Jakarta Surabaya. Masa tuh bela? anang lho bisane tuku. Lah ya, Ke Batam, anang iki berang minggu pisan ning Singapura iki. wis iso tak pine dut. Maksudnya piye Mbak Lingga? Murah Mbak Balikpapan Jogja wae. Ya Allah bulan 7 paling. 2.000 Tapi aku sampai janjian sama 3.000. temenku itu, lek Ya. apa itu liburan di Singapura 2 hari atau 3 hari gitu. Iku ki kancaku anu lho guys, omahe tani memang. Enggak, aku untuk kopi nih. Iya madu ke luar negeri lebih murah daripada penerbangan domestik. Oh alah iya ya Mbak. Kemarin sudah ada di PT-nya. Oh iya, alhamdulillah. Jangan ganteng anak Izun. Anak Cupri, gantenge. Cupli siapa mau? Cupli, anak Cupli kok ganteng ilam oh. Api nanti Mbak, api ngonten. Lah Mbak Jun kan nanti Mbak lah. Juneng kene aku kerep cetok. Masa? Lepas liburan nih. Lek Hongkong tiket. Oh, tapi aku saiki jarang libur lho, Nyapa golek keder-keder daerah kono ora apa-apa. Aku ra kangen. Aku mau ngumbah lagi kok ramuni sih. Tawane majikamu yang kemalan. Nyawa? Ya bodot. What you talking? Wah ini Ni hao, betulอะไร Ni hao. Ni hao, wa aku cetawan. Sedut. Api nih. Sedut aku tak anu sedut. Ayo pekan lagi. Iya. Hah? Mbak ya ora live. Iki PK Barbar iki nggih challenge lo. Adus sing kalah. Rasuti. Wah, kaya ngono kuwi malah Mas Abi tak ajak golek keder-keder daerah kene mening-mening malan. Kowe iki cita-cita mek gur keder-keder. Wong iki lek citane mek gur keder-keder kaya wong harapan apa urip. Ya harapan tenan. Urip ya geder-geder apa urip mampir ngombe lho. Dereng. Geder-geder masuk Mbak Rianti.